Boten langkung
keparang klatur lenggane sepeda bobo durna. Kasihan kados sampun boten kirang sekeca inggih kula ngadhep wonten sapa Bapak Prabu Duryudana kawula nuwun. Nuwun mangke Kakang Narpati ngawonggo. Sarana jinandika Kakang Narpati ngawonggo kula ngaturaken pasihan pono kami mawantu kunjuk ngarsa Bapak Kakang Narpati ngawonggo. Nuwun Kyai. Yai Prabu Duryudana kula tampi kanthi sukunane penggalih sih pono kami Paduka Prabu Duryudana. Raja Pratantun Raka ngawonggo namung pangestu kula kewana dipunjuk wonten ngarsa Paduka Yai Prabu Duryudana. Inggih. Boten langkung pangestu saking Bapak Kakang Narpati kula tampi kalih kula pundhi wonten pustaka mugi dados jimat. Boten langkung latur ingkang ingkang sekeca Kakang Narpati pundi yae kasinggihan kados sampun boten kirang sekeca inggih pun ngabyan turun kang sapa Paduka Yai Prabu kawula nuwun. Paman sumber raya dikepinak nyanggoni ro ngadhep pamen. Nuwun sinuwun kados sampun boten kirang sekeca inggih kula ngabyan turun ngarsa Paduka ingkang sinuwun. Dimas Karto Marmoraya kepinak nyanggoni ro ngadhep Dimas. Nggih. Kok Prabu kasinggihan kados sampun boten kirang sekeca inggih kula ngabyan turun ngarsa Paduka Prabu kawula nuwun. Nuwun mangke Bapa Durna pramila jinandika tebih kula awit celak saya kula ora ketaken. Boten wonten malih kacahe namung kula mriyatosaken minggah negari Astina sampun Eko Madya Warsa, Eko Mistunggal Madya tengah warsa taun sampun kalih tengah taun laminipun. Dene negari Astina ketaman pagebluk mayang para sing buka Sumanawasta. Ya lajeng kathah para kawon samiran teng kirangan buku Paipangan. Dateng pundi kula-kipun pramila nuwuhaken sakit petasan. Sakit injing sonten dumugi pecah, sakit sonten dalu dumugi prawaya bapa. Menika menapa ingkang ndadosaken negari Astina inggih ketaman pagebluk mayang para menika bapa. Bapa dulu keparwa kuatur paring dawuh. Lho punipun mekaten nggih. Kula bapak iki mboten kirang-kirang yen kula budidaya nyuwun dhateng sinugraning Bathara mugi ijatah pagebluk negari Astina. Lajeng dunaya dinten malam jemunten kliwon. Kula kemandhe wonten salabeteng sanggar pamerangan aspun tabuti lajeng wonten dewa ingkang inggih campak. Guru lajeng tepi dhateng pun bapak iso kula bagus Durna ana wigati apa kok tadi rumangsa kanton susah mungkin kaya apa kula lajeng bapak suta blakotan terus jeneng kula menika mriyatosaken bilih negari Astina ingkang dasamen iki ketaman dawuh sing bapa Sumanawasta kula lajeng dewa kula paring dawuh kula bagus Durna supaya bisa ilang pagebluk kang tumanduk ana negara Astina wektu dina iki ngerti ya Dewane Panganjoku sing wang Bathari Sri wektu dina iki lagi loncat saka tanah Jawa. Mula ora bakal bisa pulih kaya ngene. Negara Astina lamun ora bisa boyong ya kuwi kunduring sawang Bathari Sri. Niku mekaten nggih. Mula punipun negari Astina nggih ketaman pagebluk menika awit saking dayanipun Hyang Bathari Sri Dewane Panganjoku nembe loncat saking tanah Jawi. Napa mekaten Bapak iki? Mila boten badhe saged langsung boleh kados wingi. Mula boten saged lampah boyong Hyang Bathari Sri. Lajeng kados pundi monggo sami nyuwun budidaya dhateng sinugraning Bathara. Ngupadi wonten pundi dunipun Hyang Bathari Sri menika nggih. Nggih. Nang Raden samendang boten karepet menggah pangandikanipun Bapa Durna. Paman semuni kula ngendika ngadaruh sinuwun praekane ayo. Dina iki jeneng bakal budidaya Bupati Sarana. Ilangi Bathari Sri supaya kena kaboyon kundura ing Raja Astina. Waduh mangke rumiyin. Nek Paduka menika badhe ngrumiyaken asta njupangkaken suku piyambak menapa boten sareng menggah dipun dhateng sanes. Wong Paduka menawi ndhereken
kajeng ngayan gung bineka